nami kula nyiliti. Niki tembung seniwati nganggo nyi. Nggih. Lek lanang ki, lek wedok nyi. Oh bener. Asline namanya berarti liti. Liti. Lah nek pas percil kan riyen gak niku to asmane Rikma to. Mosok? Nggih. Celokane nek teng griya niku Rik liye niku. Oh iya. Rik ngendi Rik? Dek, nggih Mas. Kok ora dirandat ngene iki? Nggih ya aku ki ya jenenge wong sibuk to Mas. Jarum super. Sak maksude. Artinipun napa? Jarang di rumah suka pergi. I pun panggil kalian Bapak Suraji. Nggih jelas dereng to Mas. Kene ditanggap sok jelas kok dereng kudune sampun to kaya. Nggih sampun. Pak Suraji sunatan. Sunatan. Nyunatne anu putrane jenengku adik sinten niku wae adik Danu dan Aji ya Mas Aji kalian Mas pancene anggenipun Bapak Suraji Suraji Bu Nurul damel niku di luar Nurul pancenipun Mas di umume di luar nalar di luar nalar kangge dolar nalar kok Nurul kok ya. Lah niki napa-napa saged lho Bos saiki Bos. Lho, kowe nyanyi iso? Kula niki kondang-kondange pesinden. Nembang iso? Lho lho pripun to? Nyinden iso? Nyinden saged. Nyindeni apa? Contone, jali. Lah kula niki nyindeni napa mawon saged lho. Dengen ana nyindeni wong ngebong boto. Iya to. Ngebong boto ya nyetrum maki. Anu umume ya nyindeni wae. Pek lopo kabeh tak sindeni Mas. Kok laris lah pokoke. Kowe iki nembang apa iso? Sinden kok iso nyapo kebong boto disinden. Nembangmu ki apa iso? Saiki mumpung ade suan babatan nang dalem agung Mas Suraji apa sing atok suguhne keluarga besar Pak Suraji. Lah jenengan nyuwun apa? Rawon, soto. Iki padhake kopi. Kowe jare njaluk nyuguhne. Maksude iki kowe ki arepe ngewehi apa karo sing kagungan dalem. Napa kula gablek duit? Ini raga blek apa-apa kon. Maksudnya dongane Pak Suraji iki lho. Kondongane iki aku pemoden. Maksudnya Pak Suraji iki lho mok wae kenang-kenangan apa bengi iki. Lah kenang-kenangane apa wis pensiun kok kayak kenang-kenangan. Paling gak iki ngene lho, awakmu ninggal weling apa ning kene lho. Ninggal weling iki aku bongko apa piye? Awakmu ngene. Piye gawe cara awakmu kan dirawuhke Pak Suraji ning kene. Sing rawuh niki lho sapa? Pak Suraji. Lho wong aku iki lho teko dhewe kok iso rawune sapa? Wong iki malah dirawune Pak Suraji. Kok berarti rene kok mulih ra kaya apa-apa ora masalah lho ya. Lho. Yo njaluk to Mas. Ora maksudku percil mau karo Slentem ngetokne santri peko. Santri peko. Lah kowe rencana bengi iki kowe arep ngetokne apa? Maksudnya nembang apa? Nembang. Oh, nembang. Nah, ngono lho. Ben sakjane rame. Basa iki ya pelok ya. Beda-beda to, Mas. Pelok mawon. Tapi rencanane Pak Suraji iki ora oleh kundur, sesuk ruwatan lho. Dadi rencana sapa nyiliti iki sesuk arep dadekne menyan. Dadi ora oleh kundur. Betul menapa? Pancen pantes ngene. Nyapa? Menyani apik to. Apik. Apik ambune enak mencani. Seneng nek kancane. Ora. Sesuk aku dagel karo sapa lah anak awakmu. Sitik paling. Nembang. Nembang iki, Mas. Iya. Wah ya. Apa? Anu campur sari. Campur sari mawon. Gawe ringan apa nganggo anu? Nggih niki to anu gamelan niki. Mas anu sing ngendangi Mas SpongeBob to, Mas. Mas Patrick. Lah ya Patrick koncone SpongeBob. Iya, koncone kartun lah. Iyalah, ketahe Squidward. Mas kapur barus nggih derek to. Kapur Barus sapa? Bapake Patrick lho. Badrus. Oh, diganti to sing. Heeh, kuwi jenenge Barus Wijayat to. Badrus Kapur Barus. Pelok ya Mas. Iya. Pira musik terus. Tembang kangen enggak apa-apa. Iya, tembang kangen enggak apa-apa. Wayah wengi udan krimis rawes uwes. Kuwi sirmu nembang apa? Tembang kangen. Tembang gak? Kuwi gak memanik to. Kuwi memanik kuwi. Kuwi memanik piye? Tembang kangen lho. Kuwi mau memanik gonmu. Memanik ku lho. Wayah wengi udan krimis ra wis uwis. Memanik kuwi, memanik tenan memanik. Wayah wengi udan krimis ra wis uwis. Banyung kantung meter. Wayah wengi sik opo sik kowe pindah rene laris to anu mak cangik jajal piye wayah wengi lho kok panggah to kowe pindah barang
pangga. Pangga iku ditunggu jam. Setelane tangkeme niku. Ora kena, ora kena. Mbok totone nek ngono totone. Masak mike, mike wali. Wong mike. Wayah wengi udan. Wong mike. Yo ora mike. Wayah wengi udan krim. Yo wong mike. Jajal-jajal. Wis sentem-sentem kuwi. Wayah wengi udan. Yo mike, mike. Mikir, anu sing gedher kan ya penyanyi. Gedher aja, gedher ya penyanyi. Iki gedher. Iki mau mikir bener to, Mas? Sampeyan kan ngerti laras to. Lha aku jajar. Wayah wengi udan grimis ra wis kuwi guru sinden kok. Wayah wengi. Oh iya mikir, yo mikir. Iki iki mikir. Eh, sing ngrentem ayo. Eh sing ngrentem iki timbang mok nyanyi luwung di embes. Mike kuwi nyanyi liane-liane Mike liane-liane. Ngono Mas. Iya iki nggih tembangangan ra kene kuwi. Jajal anu anu. Padahal. Iya iya. Waduh miku malah loro no. Ya ora apa-apa sing tadi. Wayah wengi ora apa-apa udan grimis ra wis suwis banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis ora no. Pak. Tapi nganti sing niku Pak, mikir niku. Wong kowe okeh ya. Iki lho, gawe miku iki lho makane. Tapi ya wengi udah malam jolan ro. Malam miku. Nuwun sewu nembang sing enak mawon, Mbak. Nembang ya, Mas. Cepet mawon. Apa? Musik mawon. Musik mawon. Lho, musik mawon. Oke, musik mawon. Iki musik sing anu viral niku, anu macange. Sing ndi? Lagune Mas Hasan niku lho. Nadane, Mas. Mas Agus. Kalah. Wih, sing ndelok wong wedok-wedok ta kula. Mayor. Eh, awakmu bareng kaya malam mbok ibui lho. Mayor. Gak mesti sugeng dalu sakmono, sakmono. Iya, bareng sakmono kuwi maksud e. Ulah nembang kesuwen. Yen. Sakmono ya? Iya. Yen akhire. Oke. Kuwi milih anu ne kancane orang kena gak kena lah pilihan yen akhire kowe milih ah sing cecok bali romantane suarane kok rapi nak soko dalan nganti turut teko poluan tak gede nih. Nur Sewu, jenis wantene kalian niki eto kundi, eto niki ge? Zon. Iki kowe ora tau senam to, Mbak? Yo ning omah senam aku wis kajil, Mas. Senam wis kajil suara iki lho. Senam vokal iki lho. A minor. Aben mau senam jari nek iso. Ngeten lho, karo kula apa meneh senam suara. Nembangku ben penak iso los koyo kancane. Senam vokal. Senam vokal. Oh, alah vokal. Iya, vokal. A minor, Mas. A minor coba A minor, Mas. Ketoke kok ngempet iki lho. Sakono iso? Iya. Contohnya nak selentemen. Contohnya nak. Oh. Ya enak jane. Kok medun to teh jane. Mane yo kedalan kok. Yo iso kowe jane. Teknike ngono kuwi. Kowe pancen nggih senam ngono kuwi kowe. Senam benisu ngono kuwi. Ya yo kleru dibak yang Mas, Mas. Kleru kowe. Lah aku biasa mung gurah tok lho Mas aku. Aku gurah, gurah paling kowe meng gurah lendir. Kowe terus tunggal itu gurah ante berarti karo besar kowe kedhi. Nyapa tekan konoan barang ki, nembang ki sing enak, okay. Sing nyantai koyo mbak-mbak iki mau. Iya, iya. Nembang koyo nduk, sapa iki jenenge? Kowe mau dia. Iya, iki urung sing sitoke, steam apa? Sapa? Sik, saurunge njajal ben tembangke iki. Kamu kowe apa tembang kangen ya kemu? Nggih. Ha, itu tembang kangen ben tembangke karo iki. Sinten kula? Sing ngati. Wah, kowe iki kowe. Oh, robot latihan lho niki, Pak. Ha, ya sing kok. Apa sing diaturi karo
Mbak Liti anak. Nggih wonten jawon apa Mak Jange? Tembang kangen. Tembang kangen sing pripun? Lho kowe ngejak omong laras ya? Nggih. Apa iya? Mbok nggih. Iki ya iso omong laras mulai iki ya. Saget ketinggalane. Iye laras lo nyiliti. Awakmu ditakon. Piye tembange tembang kangen iki mung penak apa ora lo liti? Tembang ini kiwau kepenak. Malah sulung. Lah kok kabeh do dalang terus sapa sing arep nglawak kaya. Lah iki laras ngomong. Ya kudu iki kowe laras ngomong iki ora gamelan. Pripun kae ana Krisnia. Krisnia sing pundi manjang duet karo salah siji kowe apa slentem apa nyiliti monggo. Mbok pilih lah duet kali Pak Suraci ge mboten napa-napa kowe piye liti. Nek menurutku ya ora apa-apa. Mbak Krisnia pancene. Pancene gede. Apan suarane cilik. Lah kuwi karo Petruk Pondok. Nggih, sami-sami mbok bile. Wong gede suarane cilik. Suarane sedengan. Nggih, sedengan. Moko iki Mbak Kris. Coba kene ngateko. Bersama Cakra Budaya. Bareng-bareng cil wis ngadeg Krisnia wis ngadeg cil nggih wonten dawuh napa takonono tembange apa dewa tresna apa lintang asmara cil Mbak Krisnia oh Mbak Krisnia tembange menapa iki malah gregeken napa lintang asmara lintang asmara apa sing liyane wae tasih wonten ala dewa tresna inggih kula manut-manut wae Mbak Krisnia wau dahar napa kula wau dahar bakso ala tulis lentem wau dahar napa menawi sampun nelek liti liti nopo sampun nelek kula sampun teng toilet asik asik Mbak Krisnia kosok nelek iki wau jenengan kok nite nopo kula wau nite elek alah tulis lentem mriki nite nopo Malaikat iki kok mok singkat melekat yo. Lah opo kabeh ditakoni apik-apik iki sing nelek sing bokong. Eh, kowe kudune bersyukur kowe delekne. Kowe iki tak eling alam donya iki ora mung kursa seneng to. Ning yo elingo kowe seakan-akan iki hidup 1000 tahun to. Dadi gak orang-orangnya kena apa pepatahnya mau tok kosong nyari gunanya kuen dongo sing kusuk seakan-akan kamu besok mati oh ngantek semangat to nyambut gae seakan-akan kamu hidup selamanya jeje ini pun kalau praktek no nih kowe besok hidup 1001 mimpi bongkomu kapan kulo sampun manut
kali pengiran. Ah, ngono lho Mas. Sedaya diparingi panjang yuswa. Amin amin. Amin. Aku terus engko karo sapa? Kowe karo Mas Prih. Waduh ra. Tembange Lintang Asmara. Lintang Asmara ya, Pak. Lintang Asmara. Yo. Lintang. Belok barang, belok barang. Oh iya. Niki belok barang niki. Oh iya ngono kaya. Barang e sapa? Eh belok modele barang ora kok nganggo barang sapa. Ya kok sapa tin tin dong tong dong. Ya. Indahnya kesenian, kesenian leres, indahnya leres. Berbudaya. Berbudaya. Lakno ana pepatah sing ngandake dengan agama hidup akan terarah. Dengan ilmu hidup akan terasa mudah. Dengan budaya utawa seni hidup akan terasa indah. Lah masalah indah kuwi bojone sapa? Ngono. Agus Bas. Agus Bas sapa Mas aku? Kakek bojone jeneng Indah. Apik, iki mu ya ana pundutan saka penonton sing ana TikTok, sing ana YouTube iki terima kasih. Napa niki? Saka Mbagi Kaliori tanggamu ki Rembang. Oh, iki Rembang iki. Ana sing saka Mas Ceceng saka Surabaya iki kok gampil diaturke. Ya sebelum anu coba jajan Intan Butil Gawa ben ngadeg sik. Sebelum aku tahu. Apa artinya cinta niku to, Mas? Ya lho kuwi lak sebelum iki ada artinya aku masak aku gah lagu ini anu tau Iwan Sumbang sanes no, ini kok jidul no tak kumetak malah jidul jidul Sumbang yoin ini jemenengo nganggo sepoto no rakitang no nih wes ya wes sepote sing nyari saiki beto apa apa aku nduwe sepoti iki lho si sepote udah no penonton ini sepoknya saiki ini lho bocoloro loki. Ini sepot. Ini lah caca mesti iso. Sampai lah iso. Ayo. Ayo. Bocah loro lagi. Ngono, kuwi model anyar. Model anyar, Bos. Kuwi bojo liyane loro oleh. Gak iso. Kudu loro. Pokoke sampean muni bojo loro lho iki mesti langsung nyatu. Wong ditenono plak, golek pas aku muni bojo loro. Iya, kalau carane, carane ngene. Iya, bojo loro lagi. Instan bareng latihan iki kok iso. Iya iso. Iya. Jajal. Iso kabeh iso, Bos. Caket lah sing seneng TikTok mesti iso. Iki pokoke TikTokan lah iki. Ayo. Yo. Ya. Ayo. Bocolara Loki. Yo. Hei lah. Jajal sama nih. Jenengan. Ayo. Jajal aku. Yo. Yo. Saket napa boten sampe? Oh, sik tanganmu tak ceklek pisan urung kene urung muni kok terus tek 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 lur pas aku. Lah sampe ora iso sikat. Tenanan lho, Pak. But. Lho, Pak but ta. Ade but but. But. But soro loki. Oh, iso aku iso. Wes masuk. Ah. Antarane wayang karo anu limbok kok joget kuwi karo aku ya Pak ya. Eh sampean joget ning kono aku joget ning kene joget iki lho. Maksud e piye? Gah. Lah niku lho TikTok. Ya men gah. Wayang nggih saged TikTok. Wayange kuwi lho. Wayange ngene-ngene. Ya. Ya lah aku sing ngene iki lho sing keju. Kene iki mosok kon munggah medhun rumah aku. Wayang bojo loro lho Pak. Ora mesti wayange iki lho. Ha iki Intan Budi
Loro. Legowo. Legowo plekenut ndut ndut menika. Coba nduk ben ngaturke tetembangan iki nggae tegange kanca-kanca musik. Nggih. Tegang kula bareng. Ayo kuwi ya ora apa-apa iki mumpung ana kakangmu ana tak percil barang iki aku tak pripun to? Aku tak ngetokke lagu sing lek ku gawe pirangane iki lho jenenge. Wah, ku lho. Bocah loro lho. Utu iki aku seneng iki mesti judule Karang Kates iki. Nyapo kok Karang Kates bae utu ayo. Siti to. Lagune cukup sih semi pop iki semi pop. Napa? Lagune Singgah Sana Cinta. Aduh, ya iki lho. Iki senenganku kecilik. Lah urung tau ku. Urung lair kowe. Wong ambak-ambak ngedekne udon kok nemen. Lah iya. Wis kok ya apa lagu-lagu to kowe iki? Kulo niku lagu sembiar angin jane apal, tapi ngarepe tok. Iku lho lagu sing ya padha ae. Gunung Kirim Jaya. Apa? Iya, apa? Kowe iki nembang apa kemu? Kemu apa nembang kowe? Iku lho tembange.